Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ora respon di telepon? Anu mah, iki lembe gawean, lembe rampung. Heeh. Lah iki wis mulai resik-resik. Lek mau lembe Oh, gawean. sayang. Oh enggak, aku kan mikir, aduh kok biasa tak mes kan langsung sih kok orang apa ya? Aku kan mikir ngono kuwi ya. Tapi aku mbaten paling sibuk. Hmm, iya mah. Heeh. Lah iki wis serampungan urung gini resik-resik. Iya, iki wis resik-resik. Rampung. Iya. Karo karo kuwi lho mah. Aku yo sempet kepikiran mau mama Heeh. mama omong jare firmane aku Siti. Iya kok, nah kan enak. Situ kok. Ya aku Dua kan ning malas ke mama kan senengnya mama kan berkurang kayak Siti. Biasa oke kok. Kita biji ini. Aku kan gelo to sayang. Aku neng terminal ki yang mlaku-mlaku koncoku kan nang arep Wong piro mah. wong telu, anggap gede kok video call. Becek. Ojo. Aku jatuh kok. Iya. Hah? Jatuh kok video call. Oh iya wis ya wis ya. Heeh. Ya maksudnya dikira ngapusi iki Mbak Nia karo Mbak Indah. Terus aku sing elor sing dua rak melu. Mbuh, mungkin mabuk ora. Iya. Aku ki batin iki ayo kok sibuk tak mes kalau aku tangi kae kok ora balesi. Ya ora apa-apa paling sibuk iki ngono. Gawean mau saya. Iya. Yo memang iki yo sempat saya kepikiran mau sih yang Jerman Siti. Hmm. Bisa susu. Susu apa? Iya susu. Ya ayam tuh susu apa? Susu sing ana pentil ya penting. Susu Ya, iya mah. Kok ya maksudnya ki aku nggak balik. Iya. Ya iki bar ora lagi atau terus aku mandi bersih-bersih terus aku pulang. Iya. Ya sayang. Iya. Nek kalau karo bojone nganti-nganti, yo sering-sering, ya iso premane sithik. Mama Wingi bar kawan karo nyonya kok kawan karo aku ya peduli. Premane yo sithik to. Ngapusi senenge kok. Ora terserah. Aku ki niteni sayang. Sama kena patang dino ora ngono ki mesti banyak apa sepremane oke. Kuwi kan yo terong dino kuwi nek ora ki suwengi. Dan ayah kan mikir aku arep balik. iya Rama. Nah iya ora jujur aku kene tani ya. Sithik ning barang ora ketok kok biasa kan kebok. Mama sapa yo pendidik. Enggak tak ini ora. Kroso loh ya. Ayah yang nafsunya berkurang. Aku kroso, cuma kan aku sih rasa enak. Ngerti lah. Aku walaupun lagi di wong akeh ya. Gitu. Karena sama kan lagi bejuni dewe. Ibaratnya udah masih enak. Jadi anak ayah ini lah berkelam karo nyanyi. Karo nyanyi karo wong jowo karo nyanyi. Mama mulai. Iya. Yo wis nek ora ya percaya cuma kok sepremane sithik ngono. Lah iya. Aku niteni ya.
Ma, Karena aku kan, iya, aku kan wis omong mbek mama, aku ngaku pisan, tapi kapan aku ora kelingan. gak kelingan dong. Mau kapan? Nembe kok. Gak kelingan tuh, wong akhirnya dina bisa gini. Nah ora bengi terus sore ini kadang ngundung. Aku kan ora kelingan to, Ma. Mosok ngono kok ngeling-eling terus. Iya, tapi aku ngerasa gitu ya. Siti. Nek ayah ora bareng iki maksudnya gede. Terus sebenarnya oke. Ayah kan maksudnya kurang. Ma, Aku nita ini. Dia apa-apa nggak lucu. Hah? mas dibaleni meneh oke. Pokoknya aku ngene tuh. Besok ning omah aku ngene. Ayah balik kelon ora? Nek ayah balik kelon aku udah ning Semarang sih aku ya. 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 Ma, mama. Jujur ya, iya mas ini aku kelon. Yo aku gue bae ning Semarang yang gitu. Aku wis aku wis ngomong, iya Ma, tapi kapan aku ora kelingan. Ini sebenarnya diling-iling. Ma, mama, mama, bukannya aku kira itu, Ma. Aku jogo perasaane mama. Ini ayah kibar. Ini loh ya, ayah kibar kelon. Kurang nafsunya ayah tuh. Para kebiasaan. Aku jogo perasaane mama. Jadi mama ini ben ora kepikiran, mama ben ora don. Iya, saya. Iya, aku percaya. Jadi aku saking senenge mbek mama, aku kita cukup mama, ben mama ki ora kecewa. Iya. Mosok mama wingi kurang marem. Yo, marem sih marem ya. Sok orang marem gitu piye. Iya, iya enak bae, enak terus ora tau kurang. Jadi ini mama rasake aduh nakol. Ma, Iya. mama pikirannya berat-berat ma. Ora. Percaya iya. Ya, sini dengan aku enak. Aku nyaman. Iya. Iya, Mama nyaman. Mama nyaman. Apa nih? Wingi mama nyaman. Nyaman. Yakin. Situ kok nyaman enak. Ya wes, makasih ya ma. Iya. Makasih ma. Aku sayang. Sehat-sehat. Bu mama. Iya sayang. Ibu mama balik tak miskol yo kan ayah ning omah. Ya. Yo. Yo mulai sempat angkat ya angkat apa-apa semua. Iya sayang. Ya. Ya ma. Iki sebelahku Salminton. Pucak-pucak, lawan pucak-pucak kita. Iya. Ya wes, sehat-sehat ma. Sering bersyukur ya ma, sering bersyukur. Iya. Aku sering bersyukur. Iya sayang. Iya. Waalaikumsalam. Aku sayang mama. Iya. Aku sayang mama. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya.
Heeh.